Mangga kanggo Kang Irep Dewata, khusus kanggo Nok Talita, kanggo Nok Anissa sing ana ning Taiwan spesial. Kanggo Mama Egi Andra minangkane sedulur dewet. Kang Irep Dewata mangga adalah Kang Manyung, khusus kanggo Kang Manyung minangkane sedulur dewet. Lamunan rumah tangga bebarengan aja nganti awan bengi keluyuran. Mama Rizka, Mimi Rizka, cangkeme mambu inuman, alasane diajak batur melekan. Mimi Rizka
Alhamdulillah. Nah, kompak-kompak misalnya